Kula nalika saged iki, niki, saged ngedurasa ngeten niki riyen dipejang Wali Songo nalika mati neka. Kula kon mung dijak mlaku-mlaku mung dijaga traya nang alam padhang rumahs kula. Ning kula mboten ngerumasakane wong lara, raga ro -ro niki mboten roh. Raga mboten mboten roh aku ning raga mboten genah ning raga kula rumasakku nggih mlaku-mlaku kalih Wali Songo niku. Begitu pamene bapak niku gede ombo jaman wong romat setengah. Hmm. lalu di tengah-tengah, ini di wali songon itu, hasil-hasilnya itu waktu itu berapa? mejangnya itu? mejangnya sampai dewasa oh. sampai tekane umur pit selawet tahun ana kepingin ngenengake rasa ngenepake rasa niku ngudho rasa niku niki dodho-dodho kahanan ning urip iki zat tolah siro lah sifat tolah sifat zat kan siro lah kabeh dat lali dat dat lali dat sepi dat ora ana kadang-kadang nek darane dat gak ana sugih lali sugih nasib Ya ngene ora nasib tanpa sengaja, Mas. Tanpa sengaja. Tapi nek lali ya tanpa sengaja. Nggih Eleng tanpa dikira. Tanpa kira-kira eleng, gitu. Padahal ora dikira-kira blas ning dadi nek eleng malah. Nggih ta? Nah nek eleng sanggo sanggo kedate sama niki. Mula jarane wong tuwa besoke gitok mulu deleng-eleng. Kon ngingeti. Gitok niku. Heeh. Hmm. Kidok niku ngerita. Ngerita nggih. Kidok ngerita. Mula jenenge Kidok. Kek mola ngerita, gathuke gegir karo ula-ula nggih mboten. Oh nggih. Pas napa nggih. Nggih nggih nggih. Mula rambuté sing dewa kon mengduri ora kanggo mengaret. Oh. Nggih matur. Wong wedo rambuté ora ana mengaret di awaké mboten. Tengko gendruwo namine Niki <guloh yes>, lha <guloh> Mas. Heeh. Lah muloen iki enggak teruske lakune kula panjenengan muga-muga benjing niki mboten cukup sekedhar iki lho Mas, sing antem lebing benjing. lanjut niki. Yen muga-muga wae bayi diparingi tangguh, paringi waras, sehat, selamat. Bisa mudhari teng anak putu. Keta. Lah nggih niku sampun kawedarake teng dalan niki. Lah benjing malih hmm. niku maka diterosakan, tapi niki seturot roski lho nuku pedet okay. jreng jadi nampo ngendoro sotong datangnya niki dikon roski laku, mulai niki kon menepakir, segaranya dinepno niki segoro, oh, aso ngantek ombak niki nah niki ombak po dokaro niki ngaten bahanya mungkin arah menep ora bakal bening niki soalnya niku ombaknya segoro kidul Cekro kito lembe bu anter mutune pasir, mentune dadi pasir terus. Hmm. Lah mbek nang kono kon maca sir lahu sir lahu sir lahu ya Allah, sir lahu sir lahu ya Allah. Motho moko sir lahu iku mandhep. Senajan aku sirno aja nganti nggawa angkara murka, muleke deni sirno. E muleke deni pasir iki aja mentune aja pasir iki. Sir lahu. Sir lahu iku sebatine apa? Nafsir urip iki percaya nang Hu Allah. aku umate Allah mula den ne sir sifat urip iku senen sipate ka ka Allah liyo sifat iki manungsa so. mula den ne nang jawane ngoten lho mas niku sir niku la neng gone jiwa nang gone ana cara padhasawala ro ro okay. ro jikin dadine Rojak Rojak Rohman Rojak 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 ini kok aja Rojak Rojak ini jadi hmm. ini ini hidupnya yang Jawa Oten. mulai ini kita kudu ini kudu ini bodoh mulai ucapan ini aja saya enakmu saya ngati-hati ini lesan ini saya ngati-hati soalnya gara-gara ini lah mari pelasat-pelasat ini untuk ini dua ke pelasat-pelasat terus anak itu mau enak terus gak enak Ya Allah ya Rasulullah padahal perang pintal mau ditentak nogi. Gitu. ya Allah Rasulullah okay, okay, nah, okay. Menikulah. Nah, terus ini. Nah, lah. Lah terus niki nek isane mencep untuk ki dindekno. Kowe aja njaluk mangan. Sembarang mbok kemah-kemah ra yang bari. Mandek. Wah, nek butuh mangan juga. kaya wasir kon mangan kaya segar kidul gitu, ngoten. Gitu. aku tak nepno ben bening. Ya gitu. ta. Pasir kon ngombe, watu kon mangan. Lah iki mandek deke. Untungnya mandek. Oh, naik ngono kue ngerti karena apa? ayo, aku tak mundur lah. Oh. Barang mundur nanggone amarah hilang. Alu amah minggir kunci jebret gerek rohani jasmani mutmainah supiah papat. Iya deh. Kenapa itu? Kita kunci gerek papat. Kedek papat nih ini kita gitu kunci ini dikunci, jempolan seriat amarah kalau alamak, kantun papat nih jasmani rohani mutmainah sepiah ini aja ngegonir ungu doroso nih untungnya dikunci nih nama ini namanya. ini ngunti untu nih untungnya nih dikunci kan orang dua nih guys orang ngayu orang ngamah ngamah yang neko neko nih pun hilang nih Nah, eh, dikunci kayak di kaya papat Rohani lan jasmaniku. Rohani nang kene nggone, rohani. Jenengan mau roh nang alam dunyo kondandani rogo kondandani sokmo, kondandani sukma. kondandani nyawa. Kon ngeter nyawa niku lho. Ngoten. Nek nah, nyawa nang gone mut mainah. Wis aneh-aneh nang ngemu sak anane mun wainah niki. mun wainah sufiyah bener kuwe kuwe, bener. Bener niki. Iki bener niki. Apaat niki. Ya kuwi bener. Maten. Lah nek bener nama nggone nang Nur Budhi Nur Cahyaning Rasul Tilah Alaih Sallam. Panderno nur cahyamu aja nekono-neko wujudmu. Mula jerene Tidak kena kuwes tak wujudno ijud idam bako, bako i kekuatamu, untungmu tak singkirehno karek bako i kekuatamu. darane konek li tongkat neko, sarapan ne. Yus ne akun duwe krekar lantengkat takut tak budi pangertiku, akal ajut digunakna budi digunakna, pikiran disingkirna. Nek pikiran digunaknamu ne balik nanggone untu daun neko, niki ngajini rasa balik nanggung tu nengkonek digunakno nanggonek pikiran akal digunakno ngulek pangertip paluhuran iya toh mulai itungannya kan ngaten nduwe nah. ni kesabaran nduwe ni neng orang terima wes neri durung legawa barang wes neng durung sumalih barang sumalih jah durung lungguh niu lagi pitu Padahal kulon niku panjenengan niku ngeterpes mabang bapak yang sama nol tapi jia katet panjenengan yang pucuk yang rambut tekan yang delamaan ora nggak garito gitu nah niku gerita nih niku lo dengkul kok dengkul lagunya nih kok iso ini iso ya padahal mang yoga iso gini di cilik kan buat ini sama apa? apa okay. nah, lah <laughs> bareng iso lagu bar-barannya melaku sak paran Tujuane apa iki? Lah niki wong mlakune niku ora mlaku ndongko ponono mboten. Mlaku lakokno anak ammu iki atimu lakokno batinmu gunakno. Batimu sing tajem pripatno remno kuwi rungokno. Iki dibudhekno, iki ditutupi, iki di rakin men. Niki sing dereni nutupi babang pinoroso. No, Matek Pucak Enggrono Nur Ini Nur nih Puan Rono Satu hmm. Berarti fokusnya di serap ini gimana? Ya, ini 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 yang pengen genah ini kan gunung pun kalau duduk ini. ini kan gunung Puan Rono Pucak Enggrono Seret Ini Nur nih Nur Cahaya Ini ini Nah, ya, Nur Cahaya Neng Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Nek memang gue percaya aku bakal nampu kod, wahyu neng kodrat lillahi ta'ala Wahyu niku nur Cahaya Bukan suram Allah ni bagian nur Cahaya, seret Mulai kan sunan gambar ini kira anten cahya tak pak? Oh nggih. Bercahya sendiri bukan siapapun yang ngasih Allah ta'ala mengikasi kasih nur Cahaya Membawa berarti Wesawa edwi diterima dini Allah untuk yang Lah utowo rasa niki mangane mboten sego. Nek jaman sego kena mangan sego ning dikurangi. Segane dikurangi, ngombene dikurangi, meleke diajekno. Joleh ana tandha tuwa Gusti Allah kok ora bubuk ora sare. Hmm. Ora dahar, ora minum, ora sana, ora kadang, yo ra uta tapi perlu. Ya nek kono do turu kowe melek ana ngerti apa? Nggih nggih nggih. Gitu. Dan ini Gusti Allah perintah hak yang ini. Oh iya, nek bisa aku nang alam malam alam telu bakal ngamcek nang ngene Gusti Allah aku kudu betah melek. Nek betah melek akhirnya Gusti Allah nek ngono kowe percaya kesembahanmu aku sembahamu. Berarti manfaat paling ageng betah melek niku nopo, paling betah melek. Ini. mulai ini ku ku antem tondo iya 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 dan ini ku penting nomor mulai mulai kanjung yang sebenarnya kelecukan yaitu lodo pulau pancing asdo mulai kanjung yang kelecukan sanggungnya kendil iya iya sanggungnya kendil? sanggungnya kendil kanggung keliwat oh iya nah. ini ku mm, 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 mm. mendina ini ngora mulai mendina turu ora dadi ooo oh, ini diwana saya bu? iya okay, okay. niku song nek dalune tilem nggih mboten dadi mboten ati <laughs> niku saestu niku ulang-ulange nalika kanjing sunan Kalijogo sesugeng kula diweruh nalika mate neka sekitar 12 taun neka nggih to Lan nah, nalika kula urip teng alam donya niku nganti tekan sakniki niku asine dipejang terus terang mawon iki kalih pantenan soalipun ngudoro masalahipun mboten ninggal sapa-sapa nggih. Okay? <coughs> kula nalika saged ngeten niki saged ngudoro ngeten niki riyen diwejang Wali Songo nalika mati nika. Kula kon mbeng dijak mlaku-mlaku mbeng jaga trayo nang alam padhang rumahs kula. Ning kula mboten ke rumahsane wong loro, raga niki mboten roh. rogo mboten mboten roh aku ndiro rogo mboten gendah ning rogoku rumah aku, nggih mlaku-mlaku kalih wali songo niku begitu pambene bapak niku gede ombo zaman wae orang meter setengah hmm. kula nggih teng tengah ngenten iki diwejang wali songo niku hasil asli niku hmm. mboten lha Pak mula kula nek ditakoki kowe duwe guru ra duwe anu mboten gadah sama sekali hak demi Allah ra guru tanggung mejangi Pak nggih mejangi tanggung dangu mejange sampe dewasa. Oh, sampe tekane umur 27 taun. Dijak ngubeng-mubengke sampe sampe tekane 21 taun sampe mbawa kehidupan saya sendiri, ngudoro rasa sendiri tanpa anese sing marahi. Terus terang mawon kalih panjenengan sedoyo okay. niki. Okay. Kula saged ngudoro rasa saking guru sejati. Mula guru sejati ngilangi untuk. Oh. Nggih. Carane guru sejati wae. guru sejati diarani guru sejati niku sing ulang ora ngerti. Buju bukan tulus tanpa cacat niku, Lian, niku tulus tanpa cacat.